Jupro konco tolanan ijobo padang bulan padang eko yorino lembulane sing awe awe ngelingake ojo poto turu suri. Jupro konco tolanan bebarengan ora bareng poto sikut sikutan rukun marang dolanan injogo rame-rame kene akeh kancane langite pancen sumebiarino yo podo dolanan sinambi buyana ayo konco sinau sing toto niat suci aja wedi rekoso.